Ngebolang nang sawah. Golet lobster. Ning arep sali, Pak. Apa iki malam Minggu? Golek urang, Bos. Urang. Lobster ae tawar. Mantap. Derek sing masak aku. Yo. Luwih arek. Uku wae. Jeblos. Jero to, sak dengkul. Yo, coba jero jero kene mate. Jero iki. Sami ora jero. Kono mah, Bro, kau nak dodok neh ora neh. Kok diwiyaki. Ojo maksudnya sabar iki. Ayo rono to? Iya. Ayo ditelusuri. Yo, iki diwiyaki iso iki. Kang engko masalah engko ono sik. Lho, iki geger iwake. Kok utang. Iki sabar iki enak ra? Jalan anu opo? Gak ora. Engko kono kali tembuse. Kok kawon ana ngene yo. Wis medhul kene. Rubut Ayo. Ayo ndang disik yo. Kok sik. Kayak ketok matane. Ketok wiyakne sik pertama wiyakne. Ake kinjeng. Ndi. Ndi. Glo glo glo. Eh, Pak. Bayu, meneng to, jancuk. Ayo ngono. Ku ndure ngarepe. Aku tak nangkep iki. Tukang soteng ya, Pak. Sik tukang soteng ngguri tukang soteng. Jadi ngarep mareng butek kakak tukang soteng iki. Iki iki. Ngene to. Tim. Ampuk kamu kok. Dia aku rodokan. Cuk gua, putek. Ini lah. Ini lah. Nah. Eh, yuk. Alam butin tanah aku no. Iki gede ge. Gede cuy. Ya yo kuwi. Sik persik pri. Alan pri, alan pri. Nek. Yo kena apri. Wah. Nek pri. Butuh sik pri, butuh. Ora medeng to iki. Butuh sik ngono Mas ini. Tuglen cah sampe. Ora. Tuglen sampe. Ora nyakot. Nyakot iki ora nang lebokne angel. Ini dim. Iya kuno wis gede. Ini dapatnya segini-gini. Di delok oleh. Ini. Ini. Oh iya. Bagus. Nih, nyok. Gini. Gede. Gak bisa ini masuk kayaknya. Ah, jantuk cepat. Eh. Ora loro, Bro, aku kayak didapat ya ora loro. Kaget iki, kaget yo. Kaget timo metin masih. Timo budak weru yo.
Cek hop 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 hop. Dendi. Nek. Rono-rono ngene aku lho. Tangane padange bareng to? Heeh, ora kena ndi. Ki rene pri. Rene pri kok. Heeh. Rene pri. Mayane rene pri. Mrene iki lho karepmu. Wah, yo tutup wig di mau. Ya oke. Enggak apa-apa lah tapi. Dicore di mana? Ya, iku iku. Kena. Sponsor teh. Kebak iku ya sak lawan. Di ora ketok. Iki yo yo iku. Kudi brisik sih. Ki harus ber. Iki yo. Wah, ini cepat sekali. Gila, menang. Iya, dari Pak Selili. Kita coba tangkap. Bismillahirrahmanirrahim. Melayu. Ya, iku ngarep. Iya, sih. Ngerti. Ini. Mau kemana kamu? Halo. Enggak. Nanti. Itu munggah ya? Oh, yang mana munggah gitu ya, Dul? Ya malah penak cekelanmu, Dul, Dul. Ini! Ini, Mas. Eh, ada satu. Ini, Pak Beraksi. Ini, ada ini. Gaji lah, arah kena ini. Ya ora kena iki. Kena. Segedi. Ora. Ya ora iki kono. Gedi. Mas. Cing mau ya? Itu mana gedi mana iki? Jangan tak jempolan sikil, Bim. Orang ada tenanan aku. Udah ini gede meneh, bro. Ini seperti ya. Untuk memarah langsung ngelep. Pri. Mana Pri ini, Pri? Mana? Nyapit. Orang, Pri. Kamu kok menjerit-menjerit, Pak? Enak poli temenan gede gobut ini gini tenang hilang ya kok nengi sore kono lu wakai gitu iya gobut gede gini aku sampe odi ya kali tak gawain setrum sih tak gawain ini lah tak tumpul lagi gila beri tenang. Jika yang beri oleh beran wah, prikat mau. Lho, Dim. Kita unjuk. Cek banter, Bu. Cek kabel, cek lu. Entuk iki. Mau marah rentu, Bang. Itu mau. Ayo, coba kan. Cek. Itu meneh. Padahal ndelok iki. Lah lu malah ketok nek. Iki tahun ngarep. Oli yo.
Iya beri. Ya apa ya lah bin? Cari tapi. Kilo kilo he. Kilo kilo. Nih, ini. Aku salah pakai bro. Ngopi, gue cuma semak malah olah udah. Ini gue ngecer ya, kata kebasnya. Ini ngecer ya, apri. Iya, ini kita. Sini pengen gede sih bro. Paling harap lah. Pedumpetan lo. Iya, ini semak-semak ya. Terus kita ini gede kono ini. Iya. Enggak. Wah, akeh banget tenan. Mati-mati. Itu kan kan iki tapi sudah gede. Tapi gede ora. Nek telek tok, Mas. Gede iki. Nek cekrit tok, Mas iki. Dore April pisan dowo iki. Nah, kan dalan. Wenyo. Iki lobster iki payu iki. Aduh, sorry ya. Lah, utek lek ta? Apa-apa. Lah, utek lek. Ndase kok ceklek ora apa-apa. Cuk, jape ceklek, ndase ilang. Yo iki kena winge lho. Iki tapi. Heh? Cilik. Gedhi ya sing tak olah niku. Iwa sepanu iki, sepatu iki. Oh, dibeli iki. Sing gedhe mau miki kena ya wis ya. Aku ngepel wae wedi to. Geli. Iki malah seneng nggone nek aku. Umpetan ya. Kira mana sih tuan juga? Belum sih. Kanan kiri beri. Tuh tak bayu ni. Okay, siap. Kelihatan lurah kan? Loh, kok malah melaku? Ini gatel. Lha iki merki iku. Lha iku merki. Meki. Kapan? Kok kendaraan buri-buri. Buri-buri bagiane. Buri Bima. Cedak menang bulane. Ambukanku senen kemis wis nyekel ngene aneh. Kenek-kenek we Pri, tenan tak aku jenggek we. Ya. Pri. Oh iya. Cili angel lincah. Kayak sinemu. Nek super enak wae jane. Kayak super anak kernete kan ya ora adang iki kan. Blaen. Nek ya alhamdulillah. Sak lawan. Nggih. Pak. Buka. Yo. Ada. Tak rasa ni, nak kau ini, tanda ni kok, rasa aneh. Di, belok, ni, sebagai kota.
Nah, ada sungkel lho. Melaki lho udah. Ki, batak lho. Di separi aja. Wis. Wis. Oh, gede ya. Dang. Aduh. Ayo medune. Kok Dimas mlaku. Ayo Dim, ayo sapa jeneng Bim? Nggih, Pak. Kok malah rokokan lebar-lebar di kono. Wis bening to? Rung. Wis kan? Yo. Mane mburu sik gedhi ya. Ya ger. Nyapa nyemplung kok kono? Nyapa nyemplung kok kono? Teko mburi to. Seneni wae ketua. Ketua bolang. Ora popo rek. Rojo, utek no. Ya kene mau nek, puten. Itu. Pak Wangi. Alon-alon. Ayo, no, masuk. Dawa kek ceblong itu. Ayo masuk. Ayo, yo ngono kuwi batur wis nyemplung iki. Ayo, ayo. Darahmu piye? Ayo, cacal. Mbak aku ijen. Yo, mantang. Ayo cacal. Gemblong. Gemblong men lho. Dengar kampung papat. Mbak nonton Dim, gila, sidat. Ora sami kersi dot ayo ndak. Iku gedhe lho. Wah ucung. Opo iku? Ucung-ucungan lho. Ora kena ora iku. No, ora kena iki. Nek iso nyetel sitok tak 100 yen. 100 yen wingke. Kowe nyapa to, Dim? Ya wis ngono mandek ngono sik. Benang, wong loro. Iki lho Pak Ucung iki lho. Oh nek iso 100 yen. Tangan loro bro nyekel bro. Sidat iki. Utuk. Boso-boso. Kae prayu kono. Lah iku. Pak Ucung kuwi. Ayo mlaku. Ya matanya padha ning serabe lho. Bro iki nyolokmu, colokmu iki paranmu kirene lho bro, kan ning bawahmu lho bro. Ur, itu gue tutorial lah, tutorial lah. Coach, ini sih gimana? Ya, kok kayak banter nih? Ya, eh, sini. Dalam. Ini kok kayak banter nih? Sama apa? Jangan didakan. Dewi Sri Medun. Masa iya? Anu, kafe boleh gak lu? Kalau ngarep lah, kalau enggak. Eh, wek aja ngabani ya, ben wong-wong don tenang lah. Ono iki tak cekel. Wes banter iki. Lah iya mana ta? Loh, tangan loro, Bos. Cilik, Bos, cilik. Iya, iya. Cilik lincah. No, butek iki nek no. Antri cilik nek macet. Iya, antri. Ayo satu aja belum naik. Tandaan iko. Rakeh aneh. Di, lo. Sudah kota. Nih. Nah, ada sungkel lo. Kok di ketok. Melaki lo udah. Ki, batak lo. Tak mirah sih. Di separi aja. Wih. Wis kok gede ya. Sabang to, San. Patos ya. Rusuh sikile rek. Jadi lu resik dhewe iku lho. Wis ya wis ayo. Yo diumbah yo, lobster yo. Apa ini? Ini tidak ada apa? Tidak apa? Apa mati dewa ini? Gede. Hmm. Tepat.
Tim sisane tekan di sini. Ngomong ngene jenenge ra ndas. Ya? Ndas. Kak wis. Tak ingin se ukul. Wis. Wis. Nengok apa tuh? Apa lo? Udang.